Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanjenengan malih kalian channel Herkapa Update. Wonten ing kalodhangan siang menika kita badhe sesarengan latihan matur sembah sungkem dhateng tiyang sepah wonten ing dinten Riyadin ing semangke. Monggo kita sesarengan latihan. Salajengipun kepareng matur dhumateng ngarsanipun Bapak mbok bilih ing semangke pinanggih kathah kalepatan anggen kula matur saestu kula nyuwun agunging pangapunten. Ingkang sepindah sowan kula mriki nderek silaturahim puwi kawulujenganipun Bapak sak keluarga. Mugi-mugi mboten wonten kekirangan setunggal menapa. Kaping kalihipun kula ingkang kapernah putra ngaturaken sugeng pangabektos dhateng panjenengan ingkang kapernah tiyang sepah kula. Kaping tiganipun kula ugi ngaturaken sugeng Riyadin nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula ingkang kula sengaja menapa dene ingkang boten kula sengaja, ingkang lahir napa dene ingkang batos salebeten ing setunggal taun menika. Mugi-mugi dosa kula lan dosa panjenengan saged kalebur ing dinten Riyadin menika lantaran panjenengan sakeluarga. Ingkang salajengipun kula ugi tansah nyuwun tambahing donga lan pangestu. Mugi-mugi kula sakeluarga tansah pinaringan katetepan iman saha Islam, saged gampil anggenipun ibadah lan ugi Gusti Allah paling ridho ing saben dintenipun anggenipun pados pangangga jiwa, saged pinaringan lancar, saged pinaringan rezeki ingkang halal, ingkang cekap saha barokah. Mugi-mugi lan kosok wangsulipun kula ugi tansah ndonga nyuwun dhateng Gusti Allah. Mugi-mugi panjenengan tetep pinaringan kesehatan, kawulujengan, kasarasan, mboten wonten kekirangan setunggal menapa, saged cekap, saged tutup anggenipun mulang, anggenipun momong dhateng putra saha wayah. Cekap semanten ingkang dados atur kula. Matur nuwun.